ibu karo om anu lho. Ndi om? Oh bagus, ayo gede. Udine kono. Ndoni to, Om. Aduh jare. Terus. Kali ini kita lagi di tabur bunga nih bos, ini mancing rame-rame sama teman-teman ya. Ya Om Instin. Lah iya teko kono iki. Ada Om Yanto, Mbak Yasin, Mas Setia, Mas Hamam. Bang, apa? Butik kita bang, ini loh dibagi. Mangane engko ya, bar jam 8 mangan ya, kok ade rono pindah jam 09 ya. Droke kenceng droke. Gede iki, Bos. Wah. Gojok budine. Gede, Bos. Cakap Jawa, Bos. Mantep, Bos. Gede. Sampe. Wis, Bos. Sampe ini, Bos. Sampe ini gede ini, Bos. Mantep, Bos. Wis, kowe larano wae. Kan telak. Wis gojok budine ngono. Kayak kakap ya. Kayak kakap kok. Iya kakak, kalau kakak kawin. Nganggo ngantuk Om. Ndi Om? Wis kok kene, mana saka kene. Lah mungkin saka kono. Iso kuwi. Iso. Nih. Penting. Apa lagi ya? Saya ambon. Tompil nih. Wes datang sing keplak soponya. Keplak apa? Lumayan tumbele. Semarang hilang ya. Ya jipukna to. Lah yo ra ana kok. Enak ana jipuk meneh. Cangkring sapa iki? Tentet. Walah apa ki? Oh, teko wojon nah. Lumayan. Ora titit ya. Apa yang guyu piye?
Penting Mas. Nyari. Tapi lemak pertama. Beli-beli malah rame itu. Oh, kok kebar ye, ini kok kebar. Sepi yo. Sepi. Ini beli-beli malah rame. Beli-beli wae. Antara beli satu beli dua. Enggak beli-beli yo. Mau beli orang sih. Orang suaka kok. Oke. Boleh nih. Pinggiran toh. Pikir nyemplung Mbah Yasin nyemplung iku sing go pelampung iso. Kan ora tuku tapi gue. Mbah serak apa, Mbah? Ayo ah, ngobene ah, pisan ro itu. Setia iki malah metu itu. Aku sing metu yo. Ora setia yo metu. Aku mergone rak nganu yo, rak apa iki? Kamu ganti nomor. Aku ora metu, aku metune kok. Nah, beli karo kanmu kok. Aku ganti nomor aku, Mas. Wis diciptake lagu karo Om anu lho. Di Om. Oh bagus, ayo gede. Gede nih kono. Doni tolong. Aduh jari. Terus. Kalem, top ke. Oh, gede nih, Mas. Gede banget, Bos. Mantep ini, Bos. Yes, gede banget. Ayo Om. Digulung siki Om. Kanune jaringe. Jaringnya sih matok. Gede banget, Bos. Ora apa-apa, Ben. Ora apa-apa. Betot terus. Waduh, gede kok. Aduh, gede kok. Juarane sampean. Bos, amene Bos. Gila nih. Gila. Rawani aku lah. Gila nih, Mbak. Ditangga sih. Semani. Bye. Sing biasa. Edian nih gila nih. Bye. Ngeri yo. Ora nek gede jarine patele rak anu. Oh, iya. Ora nyeri ning kemeng. Rumah sakit mau. Ora nyeri kemeng. Suntik malah belahe. Sing tak target malah enduke. Wah, gede kok. Gede nih polo. Sakmene kok. Hiset. Nanti wis entuk, Mbah. Kenapa, Mbah? Duri tok, Mbah? Ya sepenting lancipane dilangi Terang sih to lancipane. Enggak isi kelas apa, Mbah? Utuh. Masa sih kayak Mbak Yasi sih itu. Wih iki sebenarnya. Ya ora to yo, Mbah Yasin. Yo itu kelas setia kian-kianku. Wah, lagi opo? Ojo. Target yang tidak diinginkan malah enggak yo. Aku kayak targetku ora munggah-munggah. Edian. Dasi lho no. Dasi lho no dasi iki lho. Sak ngene Guntur wingi to. Iki to. Guntur gede yo. Ora gede iki. Gede iki yo. Edian. Yo kae tapi ora munggah. Nek ora. Lha aku kan nak ngomong iki, Mas. Aduh, gede. Oh, gedine.
Sama ini dia sih. Ndak sih gudeng ngono, Mbah. Ngeri. Makan dhewe. Ndak sih sakmono dhewe. Wis sak nganu iki das manyung iki lho. Gawe das manyung enak iku ya. Tawasian ya. 90.000 iki. Iya to dadi kan 100 to. 100. 26 ya Mas ya? Apa? 26 ya Mas. Apa nih? Hah? Anu ilmune bar nganu iki lho. Apik menik. 26 ya? Ya, 26. Ya 13 rak wani to yo. 13 rak wani ya 26 makanya tak betot terus aku ora masalah yo. Itu sakmono iki. Mbah. Das apa ki, Mbah? Wis tangi, Mbah. Sama ini, Bos. Saya sebelah sik, Mbah. Ora iki lho, kancing juga sik. Ngeri. Sembilangnya tidak terduga gitu. Saya sik, Mbah. Dian sakmono iki. Das anu Sak mini lho. dia nih. Gede Bos, Bos. Ini lho apa-apa piye. Tangan sama lebu yo iki lho. Oke, Gus. Lenganmu ukuran lenganmu. Salake. Salam. Masang. Iya. 20 lah. Emol. 70. Untukmu gare ku lebih kemo. Leboke kene Mbah. Hah? Leboke kene. Lah kene ku entuk meneh dipogro. Gedene lho engko lho. Kacip.